Sapa jujutan mampan gula sampun dedek malene awai sekar dacin timbangna tresnane kula Thank you.
Jaman saiki tak kawe ibu weru dirahu sapa rikaku sapa jin langgur jenengane jin langgur buta langgur ya pada ya. Sing ora kiyang nganggur paling seneng bakan deleng jagat amburadul. Aku mewarisi ilmu ya sudar bawonga tua. Sapae kagur. Rama idajil lahnatuwo. Kon koya. Idajil kokon sujud ning Nabi Adam, tunduk ning Nabi Adam. No way. Sing ora kuat tegoda ning aku bisa dadi cilaka. Apa sebut? Sing perlu teganggu khususnya kaula muda. Ya. Kongkon pada kecanduan narkoba. Kokon lawan hukum agama uga nantang karo hukum negara. Ekstasi kokon dinikmati. Lawan disengaja sing duwe rasa bangga. Oplosan. Apa maningguan? Yen wis merajalela bisa perlaya bari aku mengko sugih bala. Paingan.
uga ganggu ning pejabat tertinggi kon pada korupsi yen kesandung ning perkara dia dili lantas manjing ning driji besi. Mengko besok mati dengan aku kon pada ngabdi sebab hilap waktu jadi pejabat orang inget ning amanat yang jejilat duit yang rakyat kapan-kapan bakal dijaluki pertanggungjawaban. Konon ya bud dudu pemimpin negara wae. Privesi privesi najan pemimpin rombongan khususnya kayak kidalang yang orang loman karena yagane besok bakal dicaluki pertanggung jawaban. Iya ningan padahal apa sih dalang modalnya akeh. Iya ningan apa nayaga pada modalnya rangsel saisi ya. Tapi anak unjuk rasa dudu dalang benajan sinden. Priwe sindenku, priwe kuku. Bakaki yang selempat selempet ding duit saweran. Besok bakal dicaluki pertanggung jawaban. Iya, maka ana sinden dastima. Maka menurut jadwal sebulan ana sinden pelok bakaro sinden kian wae. Tapi yen ora loman karo nayagane bongkar. Iya ningan jagor, bener gor. Padu kaos wae mi. Apa maning gencar yang kabar pesat ing beja Semar harap mangkat haji. Wah, lingkene. Mar ora inget siraya mar. Iya ningan. Bakarun temurun yang sangyang karo nabi. Iku memang musuhan singawi cerita Sayyid Anwar kelawan Sayyid Anwar beli mungkin akur war mulanya aku ganggu bagian pecik dina lebaran takbiran ngelik-ngelik bocan nom pada mendem nginung oplosan teganggu barang aku. Dakat semono Semar arep mangkat haji nujuning tanah suci utalanggur beli bakal meneng nguwati Betara Guru sebab Betara Guru merasa dilecehkan karo Semar jiwat sang yang arep manut karo ajaran yang nabi utalanggur beli bakal meneng tak kawe geger tak kawe ibur jagat ampah barang aku. Purwantara sininggih pangestu basa purwa purwa kawitan antara antara pelataran teng pundi pelataran pundi ingkang dados rembug kaning cinarita ya. Suasana neng pak pelirian ringgit purwa pemedale ingkang kesebat Semar kang ejawanten Semar kang jiwa mulia budi luhur bijaksana cetake ke Semar ngandika tegese ngomong priwe ngomong e wak Bud
kita langgur dirantek tangane kumantean ning bulan puasa bae. Iya ya wah, mantean bulan suci. Lebar-lebaran terus beda mani ngambyang-ambyang mani langgur. Daripada karo kelas wong ning nguri. Apa sih? Bertahan mantian puasa. Iya wah bener wah. Ana sing pengen ngeroba nasib dagangan ning pinggir dalam tol. Iya dengan orang bodoh nih wah. Usaha molak malik luru milik tapi nang singatur kuangger sing ning nguri. Buta langgur Gusti Kang Maha Kuasa nduweni sifat Rohman lan Rohim, pengasih lan penyayang. Ya bener wa. Beli mungkin bebela karo wong jalan salah. Iya ning ana. Karuan manusa urip kulang katutuge. Apa sih wa? Duwe siji pengen loro. Duwe loro pengen papat. Wis keturutan ya pengen sejene. Iya, lumrah ya, urip ning dunya. Iya, bener ngomong kaya konon. Beli katon pengen katon, wis katon, katon pengen ngemek, wis ngemek ya pengen ngerasa. Alah, iya ya wah bener. Kanca. Tingkataken derajat seni. Iya. Apa sih, Wak? Seni panglipur hati. Seni maning wak. Seni sentuhan hati nurani. Ya biasa disentuh kuno pengegong nang mobil gandengan. Lakone sembar bunga haji lah nih gede. Sing becik ya petiken, sing ala ya tunda. Oh, kanggo pengeling-keling. Kanggo pengeling-keling kita manusia. Ya. Milik rezeki wis berlimpah. Bakat durung oleh panggilan mabli bisa arep dari tamu ning Gusti Allah. Onon ya wa. Tapi najan ambal lumbu untuk kasedidik. Ya, tapi ya. Nawai tuwe temen tinemenan percaya karo keyakinan ya. Insya Allah. Iya. Malah mandar. Karena dalange wis dadi haji, ya. Sindene wis dadi haji. Alhamdulillah iya ya wa. Panjak ka ana sing arep mangkat haji. Sapai kasih nabu apa wa, si nabu apa wa? Si nabu kecrek. Alhamdulillah, iya. Awan ngemseni bengi mancok. Iya ninganan, akeh kumpulan celengan ya kuno wa. Nah, enak nyodok jelak kasih bajak. Ning rombongan dia, aduh, sampai wireless gaji anak sewa nih. Ninggange pengecrek daftar haji oleh tahun 2017. Si bener gak wak? Masih ana garansi umur beli. Kok si lawas temen wak? Buta langgur gawe ibu rining marsepada Kismar bakal tandang beli menang mengendi peparade sudah langgur. Yeah.
ngancik-ngancik yo mas, yo mas yo Rinongi bisa ngancik-ngancik marang yang janji simpi di tepati Lira sumri wir deni ngati Lira sumri wir deni ngati Kepirang kaya ni ngangenang gerang gerang marang batin yo mas mung sirama wong bapu sing tetang tiang ti wong manis tresno ningati udara pinanti udara pinanti tresno ningati udara pinanti wong bapu ning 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 seksandi ngulung ning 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 seksandi ngulung kacu mas Witeng tresno jalan soko kuliano wana-wani wano pisan wana-wani wano pisan si wani pasti andueni si wani pasti andueni Sikroni roca caneko jeneko Kumisi dan puntir-puntir Seslombar singkat kebian Bisnawa sora jamu-jamu bagus Barang jamu godong kecupu Bisnawa sora ketemu Sadureng pangku ngelo-lelo wong ayu mah wong ayu doyan ngelo ning-ning sesani ngono traju mas jangan ayang dadu wayan apa tinurut Yeah.
marang mustikan mas suci ingkang malas ngelawan nasi saking kula separakan sememujan ingkang kuasa memujan ingkang mas suci nenukun ingyang maku mugian saat pitulung mugian saat selamat saking kula separakan sang wayang purwalangan budaya sing dipimpin langsung dumateng ki dalang Haji Rusdi alamat saking desa Celeng kecamatan Lopener kabupaten Indramayu sampean sedaya sami nyakseni sedaya sanyirangake lan pandangan puniki nyuwun agung pangapunten nyuwun jembaring pangapura sekataing kesawonan kula srengseng sedaya pamugi kersa ngapura nyuwun agung ing pangapunten. Biar saya neng dewa iku dewa ngajawata panuks maning Batra Wisnu titis sanyang sunan prajurit tri dewa kamungusa manungsa badan dewa wis katon maring pawiyatan wis kaciri wis katar wong pinter kelawan bijaksana nios saking pedalaman tumuju maring dapat pinarik ing Prabu Nyawasa katingal semune wadon katon pon semune surap data bidana nagri pundi kang kakak adi dasa purwa eka marang senji adi linwe dasa sepuluh purwa purwa araneng kawitan gumelaring pawayangan apa ingkang dados purwaning cariyos ten sanes dhateng negeri Dwarawati yen ing negeri Meralaya Jenggalamanik inggih sami negeri punika kesempatan apan jangan punjung pasir wukir loh jinawi panjang dawat caturit punjung dhuwur kawibawa pasir pasir alun-alune ngadhepaken samudra oke
wukir gunung kratone nyingkur. Loh jinawi murah sandang kelawan pangan. Bagus. Bagus Kang Sarwati Nandur. Murah. Murah Kang Sarwati Luku. Rakyate. Rakyate ayem. Tentrem samia gegeria. Sinten ingkang linggih dateng korsi gading damparken sana. Lenggeng dewa kamanusan minulya nalendra Sri Krishna Raja Cemani Prabu Harimurti Prabu Janardana Prabu Minta Jiwa Resi Kesawa Resi Padmanamba Raden Narayana Basudewa Putra Inti Sari. Warna-warni pebatanipun sampe gumolong gumolong kadia semut metu saking lengi mawate jamawaca yang nirjana lintang karinan punika kaya gawe kaget selawasi ning sapasuni tip diri gawe pusing maning gunaane setruk diabetes esin basah esin kering alat kurang gede bisa digedek nana diwore nganggo kopi luwak medaling dewa kemanusan kairing dining parekan para emban para enya para jadi inang pengasuh bedaya Srimbi Manggung warna-warni bebakan wonten ingkang bakta pengidon kencana wonten ingkang bakta bokor kencana wonten ingkang bakta payung kuning tunggul naga sedaya sampun rawuh baris yang cetika dia urawari sampira urawari araneng kembang Sambina taman adosa kadosa kembang setaman megare sareng ketingale wani meralakat iya meralak sinten ingkang rawuh dateng sawaning dewa kamanusan sarawe pepati Raden Setyaki Padmanegara iya Raden Wresniwira Raden Tambak Yuda Raden Singa Mulan Jaya Inggih Sang sejajar kalian Patih Udawa Sakopa Putra Inggih Sang ya pada sebenarnya dia manglung janggane ngunjep astane rekep anggere ngesidane dedamparan denta pinalipit sinebaran koncae jajaya konjem konjemaning wisma banget ajri ningali pamumuseng dewa kamanusan sedengan belas sederan janran meninggi kulasan mengakan kalayan sigra mangsu sigra gelis mangsu maju gamlalip gumalendeng suarane lamat ngamat ngawang-ngawang kaya krungu kaya beni kesilir nangangin gunung
ngapingan lakuning badan gaweknya geselawe si gaweknya der maning pingir rame-rame suarane lamat-lamat ning awang-awang ngaturaken salam hormat bapak jati buajat sekeluarga salam hormat mali bapakmu seperangkat desaipun bapak undang ibundanya sesepuh Batang Sari pemuda Batang Sari sambil nyaksini salam hormat salam bahagia Bapak Kartawijaya Ibu Nuryati Minangkani Tuan Rumade sereng mamajitar si mekedi minangka majikan sepuh mamajitar si sedaya samiak si ini sedaya samiak kumpul rukun untut mabebarannya wilujeng dua maten mama melodi mama melodi sing duet toko mas muka jaya sedaya samia kumpul sedaya samia hadir mama melodi rukun untut bebarengan dengan sama di cincing yang berat mas sama dia pikul Emane wong seduran Bapak tuan rumah ibu tuan rumah sareng papa ebang bang e kedik mama ebang bang dilali-lali pipis selali dilali pura pinikli pura tambah lawas tambah kemutan tambah lawas jadi eling-eling mangkang eling eling ngomong-ngomong punya aja lo betul kemarin ngaksu nafsu siman mantut aduh merasa nesim ketempuan keduhungan langsak kena mungkuan langsak kena mungkuan Kresna sang mulat kantor wawang
gulat tentur melakuning parata semang laksong. Sora kadiatan nanira mung gingesta suraribu suraribu ring pantulian sekareng wawang binulung binulungan murupmu biar cahaya nira kadi mojarak Jemani alon siwanten. Ayo yo alon-alon apa yo? Iya. Rayi Pati Raden Setiaki. Ayo ye, pasang ayi. Tek timbali ajen duweni rasa gede ati lan cilik ati. Aja pada cilik ati ye. Lumrahe wong dadi atasan tukar kaweruh kelawan bawahan. Priwesi rumangsa. Rumangsa, rumangsa. Wong dadi pemimpin ki ora kuat dhewe. Priwesi, Jek. Yen ora didukung marang bawahan. Arek konon priwe. Dudu pemimpin negara bae. Senajan pemimpin rombongan contoh kaya Ki Dalang. Orang bisa kok ngendalang dewek, ngendang dewek, ngecrek dewek, kubeli bisa. Ya iya dengan mutuana personil-personil andalan. Kudu dibantu kelawan para wiaga, wiaga mereka. Iya, golongan para musisi. Bagia Rayi Pati. Sedaya daya kula tampi kelayan kabingahan. Ucap pangestun jenengan kulat cuma dong astaka kali pangegong piling awan tenaken pedamelan ingkang langkung berat ucapan ingkang langkung wanter jandika kewedaraken dateng gula raka ya, najan gula ingking langkung matur kesuhun sembah bakti kula konjuk mugi dipun tampi Kang. Ya. Sing perlu dirundingaken. Nah, priwe kono? Kakang iki lagi nemu seneng sebenere. Priwe sih senenge? Ngrungu kabar. Priwe ngrungu kabar? Beja Kang tak terima bandungane karena Kang Ginangsang. Ya, priwe kono? Kabare panahawan Kakang Semar
kakang kuda pawana jinungjung jerat jate arep nuju ning tanah suci. Cekake kakang Semar arep lunga haji. Waduh hebat kakang Semar ya. Celengane mepet kayane Kang Semar. Temen tinemenan yen percaya karo keyakinan toli duweni kelaksanaan niate kang mantep mungkin bakal kelaksanaan kebuktian. Ya, Kakang Semar arep ngidri petilasane njeng Nabi Ibrahim alaihi salam. Netepi rukun Islam kang terakhir. Udah gak ngerti, wah ya bocah cilik gak apal. Gak bisa apal, terus ketawa tuh ya watawa, iya bener. Yang zaman gini mah zaman kemajuan. Oh bener, masih cilik pinter pada ngaji. 5 tahun wis didaftarakan manjing TK, wis dibelajari ikroh. Oh iya nih kanan, bener. Sejen kayak zaman bengen. Iya bener sih. Kula arep ngaji baka obore lakala ngalantunge ya beli mangkat ngaji ya, ya. Dan durung padang mengenen jagate. Iya iya pengen mama si karang suwung ya wak. Sangune sangu cempor baka ya. Balik ya melayu balap-balapan ya, benar kono wak benar. Jadi wong nuntut ilmu ya lebih gampang gak sedih. Iya iya ninganan benar sakitnya makasak. Zaman wis maju memang. Netepi rukun Islam kang 5 nggih. Sadat, salat, zakat, puasa, haji, ya sing dhe duit. Ya, ya bener kono wae. Sadat mungkin kabeh bisa, salat dilakoni, zakat ngupai, puasa sewulan dikalakoni perintah lah hari mangkat haji. Oh. Ya, kabeh wong mangkat haji balik sing kana pengen dadi haji sing makbrul. Tak ngerti nih kaji makbrur iki ibarat jabang bayi nembe dilahirakan sing ibune durung duwe dosa apa-apa. Oh iya masih susi, masih susi. Nggih leres Kang. Asal aja dadi kaji tomat. Mangkat taat balik kumat maning. Iya. Kaya tanggane gula aku sebelah kono kotak. Masa wis dadi kaji ngebung-ngebung kebun binatang. Tujuannya Kakang Semar, tujuan Kang Mulia, tujuan ya. Kang Bagus. Sebab jare wang salan tembang, eling-eling mangka eling runi Kang di bumi alam menusa urip ning dunya iki sederma wewayangan. Iya, benar bayang-bayangan. Karuan Kakang Semar dadi panakawan sing dijaluk bagian rugi Kang ning dunya, pengen untung Kang ning akhirat. Oh. Lah kangge selajenge tujuan sampean ya kepengen tetilik. Ya, ya, ya. Pengen tetilik. Kirim doa karo wong sing mangkat sebab bakal wong miyang haji iki lafadillah ta'ala ya. Wis ora duweni apa-apa. Ya. Ora duweni kekayaan, ora duweni panggonan. Nggih, leres. Ya, ya. Wis masrakaken diri. Ya, ya. Mangkat haji ning tanah suci unek-unek mikiri empang ben ing omah. Ya. Keyakinannya durung mantep nih. Makatan gula jurung kelawan pandonga tujuan sembean. Tinggal kari toli anak putune sing perlu dididik. Sareng papayagone kedik minangkane saking simpang papayagun. Masa pun marga jaya mama amel papai amel ngaturaken matur kesuwun mama melodi sing duwe toko mas mega jaya ngaturaken matur kesuwun mama melodi matur kesuwun. Thank you.
sengit ngaturaken matur kesundha mateng bapane aset sarengipun uriyate kedhik bapak Kartawijaya minangkane tuan rumah majikan sepuh mamenopi dewek mamenopi duh bosi ehis minangkane mamaji gopur bosi ehis mamai kembar ketik ngaturaken matur kesundha mateng mamai kembar sareng bosi esek ketik papaedani sing duwe toko bagus margabaya papaedani sing duwe tepe margahayu batang sari sareng mamahe sinyak seni sinyak seni gunung guntun tanjakan gunung sinur mama jitarsin mama luratatan sarengi pulerai kedik singirang aku papai bang mamai bang sareng papai agun masa pune kedik mamai melodi mamai melodi minangkane sing duwe toko mas megajaya saking batang sari mamai melodi sampun lani mamai amel papai amel sedaya samya kumpul rukuru wantot mababa anggur kacang kedele anggur kacang kedele dalan papai melodi dugineng tamu kang lumebu sinten kang dados semak lu penengah yang pandawa di patiara juna permadi iya sob seserengan kalian guru besar singastina guru yang para kurawa panembahan sokalima dan yang kombayana wiku durga panggulu pandawa bima werkudara bratasena jayasena milet hadir lan putra-putraipun kang tiga rawuh Gatotkaca Antaraja Jaka Entawan Korawastina golong ngiringaken guru besar lu bapak. Golong mana golong ini? Ya. Sakala pamrio sing raja cuman. Iya. Rayi Mas Ipe. Rayi Madukara Katuran sarawi njenengan rayi. Sedaya-daya kula tampi kelayan kabingahan puja pangestu neraka dewa kamansan mbage kaken kula rawuh rama panembahan pendita ing sokalima dang yang kumbayana katuran rama sembian
sampean bakal ngomong kelingan gula lagi nom. Gandang rupane asmane Bambang Kombayana. Melonong matamu nang-nang sakecap bibi sengucap gawe kaget selawase mamai melodi ngaturaken matur kesuwun mamai melodi matur kesuwun panutan doa. Aku diselip. Gandang rupane bisane alak cacet gara-gara ya wadon bae ya, wadon bae. Gara-gara wadon bae ana waste manarina. Liwat dalang kan deleng bening ngutus aduh penasaran bae. Toli rancak lancar bakal sampean ngomong wong tipis lambene. Getas renyah omonge. Sejen kaya cendek ilate. Ngomong ya sing gampang-gampang bae ngarani desa. Bature goblok ya suka ratu dingin wuru bocah goblok kok ngomong. Bre sing pinter yang diomong sing goblok aja ngomong maneh. Rayi Mendalagiri katuran sarawuh njenengan kresna kakangku tak terima pembagiane jaliteng kakangku bagaikan aku rawu. Wah. Dari ngomong kaget-kaget bayar sen. Kadose Raya Arjuna wonten kang dampingi rawu mriki. Benteng Amarta ponakan kula rawu. Ora wasetinya golong-golong dugi mriki. Sederenge kula senggrama sekul pinanjung toyak sasirapeng bramasta gancang kula prios yen Rayi Arjuna wonten karya kang wigati mangga katuri kajelasaken Rayi Arjuna.